Wisnu Aji. Enak apa iki? Lah yo ah. Hop, ya. Hop. Hoi, ya. Oi, ya. Turaga sejati, ayo nduk nyambut gawe. Ayo nyebut gawe yo tuh. Yo. Monjuk maning.
beri gong makuru kongso pinarong ing krabyak yang watang agate kapiarso swaranipun lir ombak ing samudra Ayo, sing lon-lon sing apik ayo. 3 Wah 3 4 1 2 3 4 Hei maju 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 ju hei ya hei ya yo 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 oh rumangsa lega rasane ing atiku nyambut gawe ana dukuh ndi iki Ca Silorjo rumangsa seneng banget sik tak uluk salam sik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, ibu-ibu ra kompak. Ana wong salam. Sapa sing nyauri salamku tak dongak-dongakno apik. Pokoke dongaku apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun sanget para bapak saha ibu. Sing nyauri salame kula dongakaken mugi-mugi sing gadah utang enggal lunas. Mugi-mugi anggenipun nandur jagung saged lemu. Tikus-tikus kersanipun minggat. Ngoten Pak Bu nggih. Ingkang sakit saged enggal saras. Kalih gojek. Ketoke sajake iki kok turangga sing arep dhewe iki ketok jemitat. Jajal tak cedhakane sik.
bocah dek menik-menik kayak ngene iki. Jajal iki sikile piye iki wis ditapel apa urung? Lho. Alah, sik ta. Lho. Lah. Sik tak garape sik. Sik nyaluk. Sik aku njaluk mike Mas. Nyaluk. Saya nganggo kedhot terus kon ngomongan terus piye ngono lho. Lah kon nyokot bongkotan terus kon ngomong iki. Ya. Yo dicangking. Ya pokoke sing kaya ngono iku disingkreno sik. Piye? Pokoke garap sak garap-garapem karek sampean. Kok karek aku to, Pak? Wis pokoke mbok gawe uleg-uleg apa mbok gek cowek karek kono. Ya. Mbok jogetno, mbok goyangno ketok ya jumetat kabeh iki. Iya. Iku bagianmu. Ya karek bagianku iki. Bagianmu reng. Asline iki dudu bagianku, Pak. Lho, bagiane sapa? Bagiane sing kono tapi ora gelem menyang. Apa metu mana truk? Engko tak tambahi engko. Oh iya. Tak tambah. Ngumbul-ngumbul. Tambah tak ungkret. Lho kok tambah diungkret to? Lah mesti penting tak tambahi. Ya tambah tok. Jajal dadi jak kono. Iki jajal tak delok sikile iki. Lah. Aku oke usum ketiga to, Pak. Ya piye? Jaran saiki ora ana sing mulus. Blas. Sikile do mlethek. Ayo. Alah. Iki. Jajal iki wis tak jake kenalane. Ya kenalan sik. Lah biasae kok lagi puran pisane kok mbok lirik iki. Iku ora lirik, Reng. Piye? Kero. Masa kira to. Oh bocah ayu-ayu ngene kok kira. Tak tekane sik iki. Namanipun sinten, Mbak? Jumini, Mas. Sinten? Jumini. Oh, alah jenenge Patri. Piye to, Pak? Jenenge Patri ki ta? Oh, Putri ya. Iki rada ayu rene, rada maju sithik sini. Ayu kok nganggo rodok, nek ayu ya ayu, ora ya ora aja nganggo rodok. Lah piye kok kirane pas-pasan ki ya ora patek pantes Pak. Digoyangne Mas Bion. Jajal iki tes goyangan ini ya. Tes goyange ayo. Oke, ayo monggo Mas Bion. Ayo, Cok. Ayo. Dites, Cok. Ye. Hop. Lha dikon goyang lagi jejer kok patung iki piye to? Baleni. Baleni iki dicopot dhisik. Jarane kok nah iku ngono. Iki dicopot. Ada. Sik, alah jarane nyokot. Hop. Apa-apa baleni. Baleni ya. Jarane terus saiki goyang minu ayo Mas Bion. Goyang gak apa-apa ayo. Tarik Mas. Jepong. Hey. Wes. Ya sing garap tukang kendang. Udu aku lho ya. Heeh, mundur sithik. Ya. Ya Allah, manis e. Iki sing ketok rada gumudi ya. Sini. Gudi dawu. Heeh. Neng Gudi dawu. sayang sithik. Piye, Pak?